sing rukun nganti tak rewangi watuk kekelibut-buti kowe ben. Mula aja kakean kecek. Bakanale pinggir salamber godhonge kara bedane kaya kowe. Panci ulung komnu slumrah sing jangkep kanca liyane. Panci ulung ngalus iso kasar musuh. Mangerteni ana Panci Wulung. Kang Mas Brawijaya pengayoman ana ing Kraton Mojopahit. Yen nganti Kang Mas Brawijaya mangerteni yen aku dibradat kelawan pawongan. Iki dudu Mojopahit, iki mboto salib. Nanging aku percaya garwaku tetep bakal goleki kelawan aku. Yen kira gelem tau coba. Dep kolektor. Sawo kowe? Aku kudu Tilarso. Kudu Tilarso. Aku kudu Tilamen. Yo kene-kene wani lu goreng taman sari mboten sare
urusan sama Mojopahit. Yen to kencana wungu dibradat wong-wong botos lebar. Cecuk yen to sing nyolong kuwi wong siji, Bupati Panjurung. Apa kuwi sing Panjurung? Oh. Dadi cetane Brawijaya wis kentekan prajurit nganti det kolektor loro sing rene. Ya. Kudu tilarsan kudu tilar. Pancen bener aku Panji Wulung. Yen kena kowe taelingake. Aja mbok bacutke kabeh tumindakmu. Lan kowe manuta. Manuta tak rangket tak sowanke ana ing kraton Mojopahit. Oh, ora. Dadi gede cilik karep meksa karo ya, kena yen pancen kowe bisa. Oh, lakon yen sirahku. Oh, Bengker wadasta Tilarso lan kudu bilang. Kamas. Kanyatan garwaku prameswari kang ndak tresnani. Wis bareng kelawan kowe sakar. Coba ingsun murba satenane sapa kang nyidra dening garwaku. Kepareng matur Kang Mas Prabu. Bila yekinipun ingkang nyidra kanggo kencana wungu mboten sanes. Adipati saking Botol Salibar ingkang nami Panji Wulung. Apa bener Kuto Tilar? Menika leres Kang Mas apa ingkang dados aturipun Kuto Tilarso malah kaporo ing wedal sakmenika Panjulung sampun ngerpati Kang Mas. Panji Wulung wis mati. Iji Saka tangane sapa sing kula dalah Tilarso. sing dhisik sing mateni sapa? Menika Tilarso. Sing dhisik. Tilarso ingkang perjaya dening Kula tamani Aji Jokawijayan piyambake tasih dereng seto. Sing dipun pindhoni kan Tamani apa? Aji Angge apa? pusaka Kang Mas. Oh pusakane apa? Pusakanipun nggih pusakanipun Panjulung piyambak. Oh, Panjulung nulus pusaka banjur saut. Oh, Kakang Roni ku Limpat yen ngono. Ya wis, matur nuwun banget. Dene kowe sakarone pindho keluarga ning Mojopahit,
ndak rengkuh kowe aja lunga saka Majapahit. Kowe melu nempel kamukten ing Majapahit sak lawas. Lah lajeng Bapak wonten ing parang pradosan kados pundi? Mengke nangkep kula kalih Tilarso. Mengko bakal ndak upayake dening Wisma kang becik, ndak gaweke omah kang apik, ndak cukupi sakabeh. Kowe gelem apa piye? Wah, kula purun. Niki sampun ngancik tatari kadewasan, mbok menawi piyambakipun badhe menurut garwa salah satunggaling wonten ing Majapahit. Ngono. Ora ngono to, Kak. Jenenge wong duwe bojo ya sing tuwa dhisik. Ayo sampean dhisik to. Ya wis, kuwi mung nangka sesendhon sawet. Matur lho Kang Mas. Kula niku kalih kula kalih Tilarso. Nek garwa panjenengan kok cacahe 3. Wong kok ngerti bojone, Be. Wong dhewe lagi pisan ketemu kok. Sing ajas moro Kleru yen garwaku ki papat. sekawan. Kok kathah sanget to Kang Mas. Siji lagi perawatan. Wonten salon. Jih. Penakno kowe dhisik. Diajeng kencanamu. Inji kula Kang Mas. Apa bener sing derajat kelawan sliramu kuwi adipati saka Buta Salibar Menika si Panji Wulo. Banjur tumindak apa piyambak? Tujuh rahayunipun adipati saking Buta Salibar dereng tumindak menapa-menapa Kang Mas. Wonten Tilarso kalih Tilangin Kang Mas. Yen ngono gedhe tanggung jawab Tilarso lan Tilang. Wah nggih, kula wajib dipun kudu paripeksa kakang kula mencolot pagil. Pun colot pagi. Nggih, mencolot pagil. Iki ono mencolot pagi lho ya. Ngerambul kalian Panji Wulo. Rayipun wonten kakang Dudono Kacepen wis iso mabur. Ojo lucu lho. Gandha busana kang bejo sawetara kaseno paten. Ayo